Lovers Indonesia, sugeng siang semuanya. Pinter goyange. Mana anaknya? Oh, iki anaknya. Mugianto berkahe. Thank you.
spesial buat Masku, Mas Handoko. Mas Handoko, Njen. Mangku Rondo Limo. Nangis sak jroning ati.
Berkahi Pak Bondan. Yo harus toh yo. Kegedean ya, Dik? Ya Allah, ketar klambi silian. Iya, iki sponsornya dari Cahyo Muda iki lho. Eh sudah teko. Oh. Apa? Iya, iya. Neng apa sliramu teko? Kene gandes luwes mamak ni Oh,
Reza Widodo. Klarifikasi iki. Warso sapa iki? Pakde Warso 71 iki lho. Ning apa sliramu?